prajurit ing Pasuruan. Sira padha ngaturake bektimu gak tampa puja pangestuku wae enggal tampanana. Sanget anggen kula mundi ugi netesaken jimat Kanjeng. Kepenakno anggonira lungguh. Nanging kowe kabeh kudu migatekake. Kudu kok rungokke. Apa sing bakal tak rembug ana dina pisuwanan agung ing Pendhapa Pesuwanan. Ing mengkone yen ana kurang nuju prana marang rasa batin kabeh. Kowe kabeh aja tida-tida matur ndak keparengake. Mula penak lho. Estu akan dawuh. Ali marang sira teh dawuh katimbalan kula. Selak notol rasaning penggalihku. Kadiparan pawartane ing Kabupaten Pasuruan. Nggih. Badhe unjuk atur lepat sih pangapunten saderengipun Kanjeng Dipati. Wonten ing Kadipaten Pasuruan kula menika dados pakil panguwasa ngiti priksa kawula dalem Kanjeng Dipati. Sedaya menika dados tanggung jawab kula ngiti priksa wonten ing Kadipaten Pasuruan kawula dalem sami ngraosaken bagya mulya sak sampunipun panjenengan dados Adipati wonten Pasuruan. Sedaya kawula namung nyadong dawuh panjenengan menika Kanjeng Dipati. Iya. Iya. Aku percaya kelawan. Tata tentreming negara, ayem-ayeming negara sing isine kawula sing padha kekurangan sira matur marang aku. Mengko bakal tak cukukke kaskaryaning negara ing Kabupaten Pasuruan kanggo panguripaning para kawula sing sih nandhang. Menika leres nanging Kanjeng Dipati, Nanging piye? kok panjenengan ngemparaken sedaya nayaka dalah sentana wonten ing Kadipaten Pasuruan sejatosipun wonten wigatos. Iki bakal tak beberake marang kowe lan kowe kabeh. Nggih. Ing Pasuruan kabeh perintah ngersa dalem Panembahan Senopati Ngaloka ing Metak. Menika leres. Iki wis ana 2 rambahan, ngancik 3 rambahan. Aku rasuwan ana ngersane Panembahan Senopati Ngaloka ing Metak. Apa to sebabe teh? Nggih. Yen tak pikir, yen tak penggalih, aku sowan ana ing ngersaning Panembahan Senopati Ngaloka. Kuwi tak anggep muspra. Jalan sapa? Panembahan Senopati Danang Sutawijaya. Anake iki pemanan. Leres. Barang linggih jegram sila tumpang ing Mataram dheweke lali sapa saktenane. Nganti ana lelakon bedah Medion. Kakang Dipati Rangga Jumena ing Medion diperangi wong Mataram. Panembahan Senopati Ngaloka utusan kelawan Dipati Wasis Jayakusuma supaya ngendarat Bupati Medion Kakang Rangga Jumena. Nanging apa pikule Dipati Wasis Jayakusuma ora kuwawa nandingi kridaning Dipati Rangga Jumena. Banjur wong Mataram gawe cara utawa akal
utusan lawan Nyai Menggung. Retno dumilah supaya milut atine Kakang Dipati Rangga Jumula kelakon teh. Atine Kakang Dipati Rangga Jumula kepilut kelawan Nyai Menggung Adso. Barang kaya ngono ora ngerti babar pisan, ora nyono babar pisan. Banjur diringkus lawan Dipati Wasis Jayakusuma. Nganti medyan bedah teh garwane Kakang Dipati Rangga Jumena Nodimlah kaboyong ana ing negara Mataram. Yen aku kelingan perkara kuwi teh rumangsa ngigit-ngigit rasane atiku. Nek Panembahan Senopati Ngalaga kae Sultan utawa Panembahan sing slaka dakah-dakah angah-angah. Mula perkara iki aku tetep ora trima, kapara aku bakal sabela lawan Kakang Dipati Rangga Jumela. Wiwit dina iki nganti kukuting jagat aku ora bakal suwat ing Mataram. Aku tetep balelo ing Mataram. Yen ngoten kowe ingsun menawi mboten salah, menawi mboten pangling. Dos Menggung alap-alap nggih. boten sisip pangandikanipun Kanjeng Dipati Rangga. Kula pun temenggung alap-alap saking Praja Mataram. Menawi ngaten ngaturaken kasugengan nggenipun rawuh wonten Pendhapagung ing Pasuruan. Dawah sesamisan. Namung kemawon nyuwun pangeksaminipun ingkang ageng. Nggih. Menawi anggen kula mingkah wonten ing pendapi menika boten paring cecololan. Nggih, kranten awit saking mundi dawuh saking ngersa dalem Panembahan Senopati wonten ing Praja Mataram. Wonten wigatos ingkang badhe korembak kaliyan Kanjeng Dipati Rangga. Menapa wigatosipun mangke wewados menawi wewados saged mirunggan dhateng kula. Nanging menawi boten wiwados monggo enggal dipun beberaken supados para nayaka praja saged nimbang menapa ingkang dados wigatosipun Gusti Menggung alap-alap. Wigatosipun menika sanes wewados. Nanging malah dapur kapasang yogi dene Pepak Ander Sagunging Nayaka dalah tamtama ingkang nembe sinuwaka wonten ing pendhap. Kanjeng Dipati Rangga punika wedal menika kula kautus supados nanjak menawi kapetang menika sampun wonten tigang rambahan laminipun Kanjeng Dipati Rangga keniken boten arsa netepi wajib sowan ngabiyantara wonten ing praja. Lajeng menapa ingkang dados darunanipun Kanjeng? Nggih. Gusti Menggung alap-alap napa to sebabipun Rangga keniten Bupati Pasuruan sampun tigang rambahan boten sowan wonten ing Mataram. Amargi rumaos gelo, rumaos tatu sak lebeting manah. Jalaran kula kemutan sedanipun Kakang Dipati Rangga Jumena ing Medyan. Rakitan kados pundi kula kalebet kadang kadriyan wonten ing Brangwetan.
kula saged ngraosaken sepinten ta nelangsane Kakang Dipati Rangga Jumena duk rikala semanten nampi pidana wonten ing tanah. Mila saking menika yen kula boten sowan sampun kula temoho kula badhe ngudita sedanipun Kakang Dipati Rangga Jumena ing Mediya. Kanjeng Dipati Rangga dados menika parakawisipun ngantos panjenengan menika boten kersa arsa sowan ngabantara wonten ing Praja Mataram. Nggih. Prastawa ingkang sampun tumempuk wonten ing Kadipaten Mediya. Dipati Rangga Jumena menika sampun ngantos kegelarung-gelarung. Sinaosa kados pundi kemawon Kanjeng Dipati Rangga Keniten menika kedah rumaosi menawi Kabupaten Pasuruan menika kabawah perintah wonten ing Praja Mataram. Lho menawi Kanjeng Dipati Rangga Keniten menika badhe mbalela menapa sedaya kala wau sampun dipun galih kanthi weningi tirta kawicaksana mongko Kanjeng ingkang kawestanan mbalela menika tundhonipun tetep dadosaken peperangan ingkang ageng. Menawi kalampah campuh perang Pasuruan lan Praja Mataram. Napa ing mangkilipun Kanjeng Dipati menika boten ngeman dhateng sedaya para kawula wonten ing Kabupaten Pasuruan. Mila saking menika Kanjeng sampun ngantos kedawa-dawa perkawis menika. Monggo wedal sak menika kula aturing kelenggana sowan wonten ing Praja Mataram. Mbok menawi sak mangkenipun Kanjeng Dipati Rangga Keniten menika pikantuk pidana kula sagah nyuwunaken panjenengan kagem panjenengan. Matur suwun sanget dening panjenengan migatosaken utawi ngeman dhateng. Katuran pun kok kula nundung kalian panjenengan boten? Monggo wedal sak menika enggal kondur wonten ing Mataram matur panembahan Senopati yen Rangga Keniten nganti kukuting jagat boten badhe sowan wonten ing Mataram. Rangga Keniten aja lara atimu yen aku nungkak krama kelawan. Ya, Tekaku ing Kabupaten Pasuruan iki sinambaring Purbalan Masesa. Yen ora gelem sowan ngabiyantara ing Praja Mataram kapeksa tak udo. para prajurit ing Pasuruan ngalehke wong-wong ing Mataram. Matur nggih. Sono, prajurit. Dipati Pasuruan wektu dina iki mbalela ana ing Mataram. Kowe kabeh tanggung jawab ana murinane prajurit lan kawula ana ing Mataram. Kowe kabeh sing tanggung jawab. Ya, ngerti? Watos sedaya para prajurit wonten ing Pasuruan menika sampun anggap bayang namun Pasuruan. Ayo, kanton godhoh panjenengan dalem. Gawa bebono utawa gaman tumbak kawanen kanggo mapakake wong-wong Mataram. Sendika Yai. Sono Makito, Kito, Tanju! Tanju! Antara perpecahan wajah
kowe nopo dawuh Jur kepiye kabul kawusanan kepareng mati lepat tanah putih. Astunipun sedaya kula wau sampun kula tindak. Kalampah kula minggat wonten ing pendhapi Kadipaten Kasur. Pinanggih kaliyan Kanjeng Bupati Rangga. Ya. Sedaya kula wau sampun karembak. Nanging pepuntenipun Kanjeng Bupati Rangga punika boten kersa arsa sowan ngabiyantara wonten ing Praja Mataram. Kapara piyambakipun badhe mbalela ngwalaken panatan saku Praja Mataram. Alapa. Apa rek kok elengke? Rangga kriten kae kalbu sapa punika? Sampun boten kirang-kirang anggen kula paring demit. Nanging ewa semanten sedaya atur kula menika boten dipun kapara wedal sak menika kula sampun dipun cemparani wonten ing pendhapi. Lho saking menika Bapak. Ya kepiye Pak? Rening kula menika pinangka duta pamukas ingkang kedah saged mengkasikan. Bener. Patrapipun Kanjeng Dipati Rangga Kenipen menika sampun kumalungkung umawani ngwalaken penaten wonten ing Praja Mataram. Pramila kula suwun kanthi sanget berkatanipun para prajurit ing Mataram ingkang dipun siagaken kemawon kira Bapak. Nek ngono isih bucung mongso Pak. Asih bucung dumateng wis iki. Badal wakile Rangga Kenipen. Ya. Wani nyempalani utusan saka ing Mataram. Iki tenane apa sing karep? Temenggung alap-alap tembunge ana ing pendopo Kadipaten Pasuruan. Dheweke koyo lanang-lanang dhewe kepengin nyuwanake Kanjeng Dipati Rangga Kenipen. Pancen kuwi dhewe Kanjeng Panembahan Senopati. Gusti Wati, Apa? tak paneng ngerti. Wektu dina iki Mataram ing Mataram, Pasuruan ing Pasuruan. Dadi kaya ngono supaya Prabu.